ayu ande-ande lumut. Nggih, Mbok. Ya wis, saka siji iki sapa sing arep dhisik? Kula, Mbok. Mboten, Mbok, kula rumiyin. Kula. Ya wis, kencing ijo sik sing teko dhisik. Putraku si ande lumut temuruna ana putri kang unggah-unggahi putri nengget kang ayu rupane Kletheng ijo iku kang dadi asmane Putraku si ande lumut temuruna ana putri kang unggah-unggahi putri nengget kang ayu rupane Kletheng abang iku kang dadi asmane Napa kowe ae rene, Nduk? Kula badhe nglamar Ande. Alah, mang sing ayu ae ditolak, apa neh kowe? Dipun coba rumiyin, Mbok, kula pasrah. Ya wis, rene. Putraku si ande lumut temuruna ana putri kang unggah-unggahi putri nengget kang ala rupane Kletheng kuning iku kang dadi asmane Alah, ayu tenan to kowe jebule, Nduk. Alah, Mbok niki. Mbok niki kencing kuning Dewi Sekartaji ingkang kula goleki suwene. Kula badhe nyuwun restu. Nduk, timbok di ngapura ya, mau wis ngonokne kowe. Nggih, Mbok, mboten napa-napa.